Ayo kanca-kancane di anu. Kanca-kancane disiap lah. Konco lanang-lanang kok kon nampani sik jelek. Nampani. Ini lho kene lho. Ayo. Mantan putih asma sih. Mantan putri. Sebelah kanan. Kabagas warasan kabagyan kang luyang tuwin katereman mugi tansah kajiwa basariro kunjuk sagung para tamu dalanan kula langkung-langkung ingkang mengugati waradin sagung tumati nuwun amit basang Kalimantabi mugi tinebena ing ila dunim yang tulak sahid sambyaning para pepundhen para sesepuh pinisuh haji sepuh ingkang satu pono ing pamawas lebay kudu ingkang tansah kinabekten para pangemban-pangebatin praja miwah satriya negari ingkang tansah hames ugi mring papayaning kautamen kinaraya minangka pandang-pandeming para kawula kasih para alim, para ulama miwah para kiai ingkang rinten dalu tansah sumandhi kitab suci ing mangke badhe jinatukrama kaliyan Mas Abdul Aziz Atmojo Jalu Popo Sugeng Allah Ibu Indasah ingkang pidalem wonten ing tlatah Bakah Unduren lumantar juru paes saking Sanggaryas Ririn Purwasih kang wijel saking Dusun Gebyar Desa Cerewek Kecamatan Kradenan Grobogan kasengguyung kadang wegah momen studio kang wijel saking kuburan gawe jeneng yo aneh-aneh iso wegah ugi ing mangke diwonten kadang Subawa Manggala wonten ing upacara kirah Pramila keparengna kula amulani Bapak ing adicara ing ngriken menika. Ingkang satu Bapak Sinarujo bakal Murgo. Ingkang pantes Sinudarsana. Tumrambah para kadang werda tumaruna kang cinaketing bagya boyo. Sesarengan sumangga kula dherekaken ngaturaken puja-puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang mangwasani jagat raya saisine. Gusti ingkang dakmur ruwenjang. Awit kanugrahan rahmat kabeh hidayah saha inayahipun
Satemah kula lan panjenengan sami saged ngapal wonten papan menika kanthi rahayu dodo iskala wikara. Batang kata umpan sholawat wa salam. Alhamdulillahilladzi bi ni'mati iman wal islam wa arsyadana ila thariqis salam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulah. Amma ba'du. Wa min ayatihi an khalaqalakum wa min anfusikum tasqulu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddah. Inna fi dzalika la'ayati li qaumi yatafakkarun. Sallallahu Langkung-langkung Bapak Setyo Budi ingkang pinangka tundaka saking Bapak Pisan Sutrisno sak pangonjong ingkang pantes pikantuk pikurmatan. Lan menika saking keluarga Bapak Supardi sedaya tamu undangan Hamanjat kerkating niat jejeg jemantah jajak dinukukan jurongko sumbogo bagi mulih rasul Gusti kang makawasa waradin sagunging dumadi kulun dumateng yen-pun para narayuswa para budaya para pangarsa para lim ingkang suka ayoga brata sugih cinaket para kadang medha taruna para bangsa budaya ingkang semasuki dumateng luhuring bungkus lan ora kebadan bapa hamuka sedya kula ingkang piniji minangka butuh hamukasi saking nyempun bapa sugeng SPD Ibu Insan ingkang pidalem ing bakat munduran kepareng ngaturaken silastuti pujadi sertalin dumateng pun Bapak Supardi Sainari ingkang kepareng ing dinten menika kepareng pamuka suka netepi jenis dharma ngentas pitulus putra satripun saking alam kadinasan kanthi alam ini harus sampun Minta dukungannya, subscribe, like, komen. bagi hasil warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, ala nikmatillahi alaina jami'a ala kulli hal wa ni'mah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi ajma'in, amin, amma ba'd. Dumateng para kiai, para alim, sesepuh tokoh agama, tokoh masyarakat ingkang hadir wonten kesempatan punika ingkang tansah kula takdimaken. Yang terhormat Bapak Sakijan, Bapak anggota dewan ingkang tansah kula hormati. Salajengipun Bapak Lurah, Bapak Sunyoto, saperangkatipun ingkang tansah kula hormati. Bapak Supardi sakeluarga ingkang tansah kula hormati. Bapak Sugeng sakeluarga sarombongan saking Desa Bakah Kunduran ingkang tansah kula hormati. Pengantin kekalih yang berbahagia, bapak-bapak saksi nikah sedaya ingkang sampun dipun tunjuk lan sampun kula catet inggih menika kalih. Ingkang angka setunggal inggih menika Bapak Sudoto. Ingkang angka kalih inggih menika Mas Adi Setiawan nggih ingkang tansah kula hormati. Salajengipun dumateng Bapak Ibu pejabat pemerintah ingkang hadir wonten kesempatan punika ingkang tansah kula hormati.
dumateng tokoh-tokoh agama, tokoh pemerintah yang hadir wonten kesempatan punika termasuk Mbak Bandi lan ugi Praman, grup hiburan, operator lan sedaya ingkang rawuh wonten kesempatan punika ingkang tansah kula hormati. Hadirin ingkang tansah kula hormati, ijab wonten siang punika inggih menika antawisipun Mas Abdul Aziz lan Uun Enda Umiati badhe langsung kula milai. Saderengipun kula milai. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi akhala nikah wa harama syifah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanihi ajma'in, amin. Amma ba'd. Hadirin, khususnya pengantin berdua yang berbahagia, wonten khutbah nikah ingkang singkat punika kula badhe pesen kalih panjenengan kekalih pengantin. Pengantin, setelah ijab maka Anda berdua resmi menjadi pasangan suami istri. Dan kewajiban Anda selanjutnya yaitu harus mampu damel keluarga ingkang sae ingkang rukun. Hukumnya wajib untuk Anda berdua dan wajib bagi orang-orang yang sudah menikah. Perlu kula sampaikan bahwa damel keluarga ingkang sae ingkang rukun menika gampang-gampang angel. Artosipun diarani gampang tapi nyatane kata segagan bisa diarani angel, tapi faktanya juga banyak yang berhasil hidup rukun bahagia sampai akhir hayat. Sedaya niku tergantung niat yang bersangkutan, prinsip yang bersangkutan, lan ugi komitmen yang kuat yang bersangkutan. Oleh karena itu Anda berdua saya mohon pernikahan punika diniati saestu niat ibadah melaksanakan perintahnya Gusti Allah, mengikuti sunnah Rasul. Oleh karena itu nanti selama berumah tangga Anda berdua kula suwun harus punya niat dan ikhtiar untuk menjadikan pernikahan punika menjadi pernikahan yang terakhir untuk Anda. Kula suwun panjenengan kekalih bojone harus punya pemahaman yang benar bahwa jodoh Anda saat ini adalah yang terbaik untuk Anda, yang dipilihkan oleh Gusti Allah. Oleh karena itu diterima seutuhnya, disyukuri, diopeni, dilayani, dinafkahi yang sahih sebagai bentuk syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat menika. Jenengan kula yak suwun kalih bojone harus padha marme. Artinya Mas Aziz untuk diuun marem lega ikhlas. Begitu sebaliknya diuun untuk Mas Aziz juga harus punya perasaan ikhlas lega, seneng marem. Tidak ada perasaan atau pikiran bojoku jare kurang ini. Jangan. Kurang sidik lah, tetapi jika diterima dengan sepenuhnya akan lebih baik. Dan saya yakin kelemahan itu tidak berarti. Umpama kurang sidik, kurang ayu sidik misalnya, utawi kurang ganteng sidik, kurang lemu sidik misalnya, masih bisa diperbaiki, ditandani. Kalau yakin nek bojo panjenengan disenengno, dilayani, diopeni, dinafkahi sebaik-baiknya akan bertambah baik. Fisiknya juga akhlaknya. Saestu. Kemudian kula suwun panjenengan kekalih bojone harus saling menerima sepenuhnya, seutuhnya keluargane, saudara-saudaranya, kelebihannya, kekurangannya. Wong aja nikah itu tidak hanya menyatukan keluarga, tidak hanya menyatukan pengantin, tapi juga menyatukan keluarga pengantin dan juga saudara-saudaranya, kelebihannya, kekurangannya. Jadi satu paket. Manusia dititake satu paket, nggih gadai kelebihan, nggih gadai kekurangan. Kalau yakin sayu-ayu wong itu tetap gadai kekurangan, sak gandeng-gandeng wong lanang itu tetap gadai kekurangan. Oleh karena itu sing disawang tenggone bojone apike mawon, sing elek kelemahane disampingkan. Mangke kulo yakin gampang seneng kali bojone. Tetapi jika yang kelemahannya, kekurangannya selalu gede-gede, justru akan menyulitkan Anda untuk seneng kali bojone. Niku saestu. Oleh karena itu panjenengan kekalih kula suwun jadilah suami yang membanggakan bagi istri Anda. Jadilah istri yang membanggakan bagi suami Anda. Caranya Pak, caranya yaitu
jenengan harus punya niat dan usaha menjadi orang yang baik, belum melayani, belum menafkahi bojone. Itu yang jenengan diseke dalam rangka nyontoni bojo panjenengan supaya anut dadi wong sing apik, tanggung jawab melayani bojone. Jadi padha-padha saling nyontoni. Nek wong padha-padha saling nyontoni dadi wong sing apik, kula yakin bojo panjenengan dadi wong sing apik. Mongkaten para rawuh khotbah ringkas singkat kula wonten kesempatan punika, mugi-mugi wonten manfaatipun. Amin. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Monggo astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya akhi, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Uzawi juga ala ma'amarallahu bihi min imsakin bima'ruf wa biqaulillahi ta'ala wa ashiruna bil ma'ruf. Ya Abdul Aziz Ibn Sugeng, anggah tuka wa zawajtuka mahtibataka Uun enda Umiyati binta Supardi biwali abiha allazi kadwakalani bil mahri milyunin wa sab'u mi'atin wa sab'ina wa ithna alfan wa mi'atani rubiyatin halan. Mas Abdul Aziz putra Bapak Sugeng, saya nikahkan dan atau saya kawinkan kekasih Anda, yaitu De'un Enda Umiyati putrinya Bapak Supardi dengan Anda, dengan wali nikah ayahnya sendiri yang tadi benar-benar telah mewakilkan kepada saya dengan permintaan mas kawin berupa uang senilai 1.772.200 rupiah dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Uun Enda Umiyati binti Bapak Supardi dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Pak Doto sah napa boten? Mas Adi sah. Para rawuh sedaya sah napa boten? Sah nggih. Biridallahu taala wa syafaati Rasulillah. Sama satu batin terlalu pikiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdas sakirin kamdan naimin kamdan juhabi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika syughali. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad tuballighuna bihajabatil karam wa jiratana bika Muhammadin alaihi abdul salati wa sallim bi afiyatin wa salamatin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tumzina fiha min jami'il ahwali wal afat wa taqtilana fiha min jami'il hajat wa tudahhiruna biha min jami'i syai'at wa tarfa'una biha ila darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jami'il khairati bil kayati wa batal mamat. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Astaghfirullah rabbi min kulli dhanbi wa atubu ilaihi. Allahumma anta maqsudi wa ridhaka matlubi 'azimi mahabbataka wa ma'rifatak. Allahumma barik lahum bainahuma nasyalahana bi'amid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisyiril Fatihah.
Wassalamualaikum. Para rawuh ingkang tansah kula hormati, selanjutnya yaitu penyerahan mas kawin dan buku nikah secara simbolis untuk dokumentasi. Mas, Mbak, tolong berdiri, ada pada depan, monggo biar diambil gambarnya. Pegang tangan kiri, tangan kiri, tangan kanan sama di atasnya. Yuk. Ya kamera, ada kamera 1, 2, senyum, senyum. Mas kita panas ngaji. Ini mas kawin ini mungkin dapat tamu dan ternyata kan gajian pengawal. Buat tempat kerja. Ini mas buat tamu. Ini mas buat tamu saya gunakan untuk gajian pengawal. Ini mencukupi bukan keluarga. Menghadap kamera, stop mepet aja. Oke, 1, 2, agak diangkat lagi. Oke, ajukan ke depan. Iya, oke. Terus atasnya mas. 1, 2, oke.